Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Deni Isma Ois. Iki Mbak Deni mbek Mbak Isma ape manen terus dadi wehno embek bakul iki pemirsa. Ape manen anu lho, baru yen njaluk sing enak entike pe dijangan jarine. Dijangan. Dijangan. Nek muni pe dijangan, lho kira ditablak. Iki anu Mbak Deni iki manene terus ape didol nang gone lek Sriami, ndik mau tak tawani gelem ora lek. Terus jari ini iya gelem ngono iki kok ora usah digendeli langsung dirit rene omahe den diwehno ae ngono ora usah anu kok di payu pira kok bakalan di konten sisan wis oke ngono ya suasanane ning go kapuan pemirsa lho koyok ning omah randu ya lho tandur rusume lho kaya koyok blombangan apa den kaya sawah oh kaya bedingu tandur tapi urung oh enek gubuk ning tengah sawah pemirsa. Ya, kae padha oh kae ana padha ndawut lho ngono aduh. Yo. Wis ki dang mulai. Kae Mbah Rajis mulai ngerit-ngerit lumbune. Apa-apa diwangi. Aja Ferry kok jeneng kene kejegur kene lho. Wong sing jek duwe wong tuwa lengkap mesti apa-apa ngewangi anak gak mungkin ora. Peri aja nyemplung kok nek kejegur. Mbak cucuk mana? Ngewangi ngelok nang nggone bakle nek gak sing nom wis gak mungkin wong tuwa iki nek kon pedhe akalan ning nggone bakul ya wis ngarah iki ki apik-apik ki nek mbahku lho dudur ya mbah rumang jaluk sing enak entike Pak ya diduduk nek sing enak entike tuh Tisu. Untuk aki sih kok. Mas Ben karet lek siami kono dituku pira? Ben dibeli dhewe. Nek ada apa? Gedang yo ngono mentah, ngomong ben tuku karbi dhewe. Ora usah ruwet-ruwet. Mau cek tuku karbit cek bendeli aduh. Iki Pak. Becer Pak, aku bisa apa Pak? Apa kuwi tak baru. Oh, sing baru iki. Sing lemu, guys. Ini kita jalan di resi iya pak di nombo peringnya ini dia peringnya ini dia leh no jeni yo kak jembar watas gedang apa nanti watas kalenan gue gak olah ngewangi pemirsa soalnya ngebut kayak ini tidak sih cilik-cilik tarik walah, kawatok ikabeh Mbak Raji. Baru jukil lo ya. Deki piye iki? Lah. Pokoke saksi kalau kalau kecer saya. Iku payune piro? Nyucuk perang ngono. Heeh. Yo nyucuk Pak ra ngopo ini Mbak yo. Iya, tukul dhewe. Bare sedulan banyu le anu. Oh, kis ki dingin mungkin sing diketoki diwena aku kae semi iki neh. Terumbusane iya, Mbah. Padha tukul neh pemirsa nek di ketoki lho. Dijek ngresiki Mbak aku. Iya, yeah, ngresiki kuwine larane. Ditata sing genah. Tatane pemirsa. Wo bar ditata langsung diwene lek Sriami. Kok sing enak sukete dites. Iya, Pak. Gua tak teko kono dikokon gendeli ya amuk. Kan gendeli ya gendeli ya. Gendeli ku nduk. Ben kono karek wong kono. Iya Pak kok bulet. Aku tega iso Pak. Ngisor. Nih tak anukna. Duh, aja dicicuk. Bapak kowe di tempok mbek baji kowe. Oh, glotok kae. Yo gak tak kae. Oh, iki enek rawatane jenenge pemisah ngene iki rawatan. Pakan sapi, Dek. Rawatan. Nenek tunggalin nek kuwi tok. Mending iki gak popo godhonge. Gak popo ya. Kuwi apa? Kulo. Setang.
Bos yang kuning. Iya. Yo. Payu. Ning kene adem. Ayam pemirsa. Wis padha tandur kabeh wong tani lho. Kapan kene terjun? Heh? Terjun. Delok engkas. Ning dunia pertanian kae bapake lagi padha ndaut. Ndaut kuwi njipuki winah terus ditali terus bakal ditandur. Winah ya Pak Ijeni. Lah ya bibit. Winah. Winah pari. Pak Sum pemirsa ya maaf nggih. Loh, iki enak wong nyulami anu pemirsa. Tandur sing tandure nganggo mesin ta Pak iki. Gak nganggo tangan enak sing gak tukul kuwi di sulami neh. Kantil ning PT. Oh, PT iki ngene. Oh, mengisor lek. Kok akeh rawatan Pak, kok iwut, Pak. Oke, pemirsa, kae. Apa dienggo oleh-oleh baru, mau njaluke sak entike. Mbok apa dienggo apa dijangan asem Pak jare. Oh, Kak. Ora. Wah, sepak nek kotor. Wah, kowe iso nggowo apa ora, Mbak? Sopo loro? Wes loro pisan. Wes kuwi, sakmono. Apa ditampir ning ndi, Mbak, lungguhne? Ora ana, Pak. Wes. Wes. Apa di kelas? Pati kelasem jarine, santike. Nek dijangan santike iki enak mantap nih. Digowo sak lemahe, Pak. Gak. Mbak. Kingko bakal diumbah neng gone ngarep kono neng kawenan pemirsa. Gatel napa? Diawar-awar ya, Pak ya. Ndi, Pak? Pemirsa. Oh, ki entek. Ki entek iki pol enak iki malah. Gedhi, Den. Iya, Pak. Mantap iki. Salam banget, Mbak. Ya wek nang wong kowe. Loh, iki oh no, lur sik dhewe. Kok nak kecegor le? Wah, gong enak enti. Sing iki lho. Lho terus ngono iki, Pak. Ku. Sales yo den, teke gedhi. Ku dhewe iki jenise. Sales iki beda. Awas, awas, Pak. Banjine mengalir dari sawah kono pemirsa. Nek bumi bar di hujani mbek Gusti Allah ya, Pak ya. Kok kok kepalinya enak. Ya wer-wer. Kowe apa Mbak kuwi? Ngene iki gonggel. Ya kok nek kepetel lho, Per. Per. Peri. Gak boleh, Per. Oh, alah ya ya. Ki khususan baru kini. Pedi jangan asem sesuk jajal. Jaluk mak eh Mbak ya. Wes ayo kita lanjut pulang. Yo takon ngono-ngono Pak eh. Oh. Ditatakno mbek Pak eh pisan, soalnya Mbak Deni ra iso ngono kuwi. Kok langsung diadei motor kae. Wes dadi langsung let's go ning gone. Lek Sri Ami bakal sekeh-sekeh ya Mbak ya. Wes iki aja ditutup. Mbak ape pamit mulai langsung pamit, let's go ning gone. Langsung ning sakole ning omahe. Iya, langsung ning omahe yo. Wis kukut pemirsa. Langsung ngengkus apa jari Lek Sri Ami ngono rasa. Heeh, ya Mbak ya. Pul. Mbah Jine, Mbah Ji pokoke. Wes kita pamit pulang dhisik ya pemirsa ya. Dongakno Mbak Dini Mbak Isma. Selamat sampai rumah. Iki mbok gawe wae kuwi. Wes pemirsa iki sampai teko nggone Lek Sri Ami, tak kon anu wis ben dituku Lek Sri Ami pira wonge turu iki anake wedok. Mantune Mbak ya. Oh, mantune iki. Alah wis kira-kira dhewe Mbak ya. Cuman kok salah. Iki dibek nembek wonge wis dikira-kira dhewe pira ngono. Oh iki dagangane Lek Sri Ami pemirsa. Untuk 14
gendel pemirsa ya. Wis kuten parek sriak lek sriami pokoke. Mbak Deni Mbak Isma gak ngregani. Mbak Deni nak dodol apa gedang ya ning kene. Apa ning kene pokoke iki tandone apa burek nek ngarane apa Mbak. Bakul janganan iki ya ning kene ning gone lek sriami soalnya cedake pasar pemirsa. Alhamdulillah, Hamid Pak nggih. Matur suwun untuk Rp12.000. Alhamdulillah. Iku bakal di mana sapa? Mak. Ya, bose. Iki mau menjalankan tok pemirsa. Wes, Mbak nggih. Wes iki teko omah pemirsa iki duwe tadi kepenak mak ni. Oh, anu. Untuke piro tenan? Rp12.000. Wah, anak wis tangi. Alhamdulillah. Maknya turu bose ora turu ngene gatel mesti ben ora dhuwit iki nampa dhuwit 12.000 rupiah ado lumbu langsung dikek dhuwit yo anu piro mang 14 gendel lho sing gendel sapa ono gendeli wonge kurang gawe mak kon gendeli wong sak menah kae wis ngene ya pemirsa ya tutup ae konten hari iki badane ndang istirahat Deni Ismail sih di sepuro sing akeh terima kasih buat nasabah kami. Pokoknya penonton setia ya. Penonton setia nasabah Mak. Mak Damis, Mae, Mak Madam. Madam Saharas. Pokoknya matur nuwun ya. Wis iso ngenalno ning nggone per YouTube-an. Wis matur suwun banget pokoknya. Wis ditutup ae kontene hari iki becik ketitik ala ketara. Dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.